Sampean kangen Risa ya? Lek saumpama kangen kuwi mbayar le yo. Aku wis ndak duwe apa-apa le. Wis kere. Ini saiki Risa wis gede. Dadi kembang desa. Ayo tenanan mesti. Aku mek pengen ngomong, masih yo aku ndak iso ngopeni Risa. Cilik sampai gede. Tapi aku mesti setiap bar salat ndongakne Risa. Setiap saat aku ndongakne Risa supaya Risa kuwi iso ngadeg jejeg urip tanpa sambat ngadepi masalah sing kaya ngene iki. Kok mestine Risa bangga ya untuk bapak orang lagi. Urip kuwi ibarat layangan le. Ana mongsane mumbul dhuwur. Tapi ya ana mongsane mobat mabit. Nek awakmu seneng ya aja sampe kliwat seneng. Ning lek awakmu sepaneng ya aja sampe ngresula. Perkara loro kuwi kabeh wong bakale mesti ngalami. Eling. Urip kuwi ora ajeg le. Paham? Paham. Semari sih kamu. Wis penak iki mlaku. Alhamdulillah. Nah, Pesen dhewe kono lho, tak traktir. Ndi lho Pak mau traktir waleh. Gayamu. Wis padha lek Kang. Siap, Komandan. Mangga. Mangga. Cah. Akhir-akhir iki gue sampai kapan koyoke warungku arep tak tutup. Loh. Nanya apa tuh, Kang? Pensiun dini ya sampean. Lah kok arep pulang kamu tuh Kang? Aku arep golek anakku le. Sama napa yang goleki ning ndi? Lah iya, opo seru Risa ning ndi? Aku diingi ki oleh kabar jarene Risa me bae. Tapi aku mau main bae malah diusir. Jarene me budene. Wong budine ngendi lho Kang? Lah aku mau main budene jarene ya main bae yo enggak. Kang. Asline sampean wis tau ketemu Risa. Tapi sampean ora ngerti Risa sing saiki. Loh, maksudnya Has? Sopo lho? Clarissa Siti Khairunisa. Kancane awak dhewe sing celukane Siti. Lah Kuwi anake Kang Adi. lah kemeroh kuwi. Begini sih dia meneng ae. Mas yo meneng. Siti yo kangen karo bapak lan ibu. Aku tau ndelok foto sing diduweni Siti. Ya kuwi foto sing padha karo sing diduweni Kang Adi. Kang, gitu. Kang. Bu, jenengan bika Bu. Ngapunten Bu, lene kula gadah salah Bu. Kula mriki mung pengen ketemu Risa Bu. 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 Wis. Lho, arep nyandi? Baik, Siti wis ngerti. Bapak Siti nang jopo ya, arep ketemu karo Siti. Yo karo simbah pisan kan, Mbak? Cah cilik ngerti apa?
Mbah, sakno bapakku. Pirang-pirangane taun ra tau ketemu karo aku. Sampeyan yo ora mesakne karo aku to, Mbah. Aku tumbuh dan besar tanpa kasih sayang seorang bapak. Bapakmu gablek apa sampai direwangi ibumu lunga barang kok? Mbah, kabeh wong iku duwe kelebihan lan kekurangan, termasuk sampeyan yo an. Ndak oleh, Mbah, ngrendahno wong amarga kekurangane. Cah cilik diomongi wong tuwek kok ora. Mbah, tenangke atine sampeyan dhisik. Ora aku isih cilik nuturi panjenengan sing sampun tuwa. Aku mau ngelingke ketentreman ati iku ora mergo akeh bondo, nanging amarga rasa ikhlas marang pawehe sing kuwasa. Iku kan sing Mbah sing tau nuturi Siti. Wis Kang, yuk mulai. Bapak, Risa. Duk. Bapak kangen, Duk. Sepurane bapak ndak iso ngopeni awakmu sampai nak meni gedene, Duk. Bapak ndek enek pas awakmu susah. Bapak ndek enek pas awakmu butuh bapak, Duk. Wis ndak usah nangis. Kayumu luntur, Duk. Sing kuat ya, Duk. Bu. Ngapunten ingkang kathah, Bu nggih. Nek kula gadah lepat kalih jenengan. Wis Bu sepurane wae Le. Anakmu saiki wis gedhe, wis pinter. Sepurane mboke di ngapura. Nggih, Bu. Wis ngedono anakmu Le. Saiki anakmu wis gedhe, pinter. Wone bapak nduk ya. Waalaikumsalam. Anakku wedok kok ayune kaya ngono lho. Arep budal sekolah to, Nduk? nggih, Pak. Ki wis desa ngopo urung? Sampun kok, Pak. Niki Siti nggak ada sarapan nggih, Bapak. Sampe gurung kok bermam sih. Kok ngrepoti to, Nduk sampeyan iki. Boten, Pak. Niki lo Siti dhewe sing masak. Selain cantik, aku juga bisa goreng dok. Ya lek nurun bapak ya mesti pinter goreng dok. Bapak ngeleng goreng dok gede-gede lho. Nduk. Nggih lho, Pak. Iya. Ya pun niku sampean mamsik, Siti budal sekolah sing nggih, Pak. Ya wis ngati-ngati, Nduk ya. Nggih. Yes, yes. Pamit nggih, Pak. Ngati-ngati. Nggih. Muga-muga lancar lek sekolah. Amin. Pamit, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
gorengi. Ayo, Ir. Wis ayo. Balik, mana. Sorry. Nek sopo, Has? Tekmu lah. Gak wis kompoken aku. Loh iki kan esmu mari kutah to. Nah, iki jole ning air terjun kae. Oh iya, Sid. Ki nggae awakmu lah. Kamu kepengen aku kelingan terus ya, Has? Ya ora ngono lho, Sid. Aku mek pengen ae duwe kenangan awak dhewe. Aku kok ngerasa kamu ngedoi aku sih, Has. Ora. Aku kudu jaga jarak karo awakmu. Enek sing kudu tak jaga perasaane. Kamu sudah pacar ya, Has? Jaga perasaan ki ra mung ning pacar, Sid. Awakmu roh Erlangga. Kanca kendhelku. Tak seneng karo awakmu, Sid. Dadi aku kudu jaga jarak karo awakmu. Aku gak kelangan sahabatku. Jadi, kamu lebih milih kelangan aku ya, Has? Kamu lebih seneng ning aku cidak karo Erlangga? Erlangga akeh berubah Sid sejak anak awakmu. Aku ora tau roh Erlangga sesemangat iki. Kadeke ditinggal wong sing paling disayang. Oh iya, aku njaluk tulung, Sid. Aja matahne semangat Erlangga. Sumu Urung tak ombe iki. Jawabmu. Nggih aku terani. Tenan lah. Wah, hati koncoku terbaik kok ya. Yes, aku balik ning kelas ya. Wis hati-hati. Yo. Yo, kok. Siapa lo? Kurang ya ada aku tekan situ. Tekan kelakuan mis ketok er. Ayo tolong ya. Kenapa? Konco nyudik di sini. Omnya ada perasaan. Tuh ke konco. Halo, wedi kesayangan arah aku ya. Kurang ngono lho, satu merah terima. Mosok konco kendelku tresnani wong sing tak tresnani. Kamu ora apa-apa to? Rapopo lah. Aku jare Siti mek konco. Janji. Has? Wis wae. Ora sih. Enak apa, Has? Guys, kita mau to? Sik tas kok iki, Ir. Loh, awakmu ini wong loro janjian ya. Yo lah. Ya wis lah, aku tak balik sik ya. Timbanganku ning kene dadi obat nyamuk. Sit. Aku wis suwe arep ngomong ning awakmu. Ngomong apa, Ir? Gelem ora awakmu dadi pacarku? Tak balik iki, Has. Karena selama jepit iku tak gowo. Selama iku juga harus aku tak jogo.
Wis wae kayak Iko, aku kepengin ketemu Hasbi maneh. Sit, sepurane. Gak apa-apa, Has. Aku gak berharap mau bales kok. Aku mau pengen ngomong. Rasane plong, lega. Ternyata kayak gini ya, rasane dadi wong wedok. Nek seneng dhisik gak iso ngomong, wong iso ngode. Halo, assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Bun, 3 hari lagi kita siap-siap pindah yo. Loh, kenapa Pak? Kok dadak? Yang Uti di Madiun sakit, tidak ada yang ngurus. Kemungkinan kita yang nemani Yang Uti sampai sembuh. Suwe toh Pak, di sana. Ya nggak tahu toh Bun. Namanya orang sakit gak bisa diprediksi. Lah terus Has piye? Lah lek ditinggal lama apa yo iso harus ngurusi kebutuhannya sendiri. Kemungkinan tak pindah juga sekolahnya. Oh ya wis, kalau gitu nanti sepulang Has sekolah biar Bunda yang bilang. Biar Has bisa siap-siap dan pamitan sama teman-temannya. Waalaikumsalam Abah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak gitu. Sampun ya Pak, ada bekalku mau wisu. Koyoke wis tak isai nduk, saya tak gulane nang mburi nduk ya. Nggih. Benjing tak gawakno sarapan maneh nggih Pak. Metek lekku bunga lho nduk lek mendina mbok sarape iki. Sik entar nduk ya tak gulane nang mburi ya. Nggih Pak. Bangun jalan terus. Tulung nduk, rantangmu nduk. Tas tak ubah nduk sana. Sesuk. Oh, sorry nduk. Sesuk ben tak gawakno bekal maneh nggih Pak. Metek lekku bunga lho nduk mendina mbok sarape. Nggih. Siti angsal to Pak, sering-sering dolan mriki. Ya oleh to Sit, ben Kang Adi nek bature omong. Pae ngono Kang. Lah iya. Kang Adi lah ya seneng wae bendina dolan rene. Bapake demen lho nduk ditunggoni anak wedok malan. Tapi mbah piye? Nggih, mangke kula tak izin bariyen, Pak. Ya wis pamitan mbah lho lek arep dolan rene. Nggih. Wis nduk, kono ndang ligo kono nduk, kae karo kanca-kancane kae. Iki padha ngombe apa iki? Aku wis cappuccino. Mulai iki padha. Anakku wedok, ngombe apa nduk? Aku padake karo cah-cahe, Pak. Coba nih kalau Sit. Oh, enak gorengan Kang Adi. Sambelnya mantap. Si anget bisa. Enak toh? Enak ya? Ngomong kayak ini. Nah, bos. Wes. Aman dhewe. Sen kasih yo. Sik. Kasih. Nak toh? Yo iki SD anak-anakku kabeh. Es Dragon Ball. Wis,
ya. Yen aku bales chat WA-mu tutu atekes nomor rasamu. Pak, sini balik sih nggih. Loh, balik saiki dong. Suwun-suwun ya. Kang, tak bisa ya. Sanune selamat ae. Terus sunau kae ya. Ya. Fotomu ning kamarku ning atiku kaya kowe ning sandengku ngene rasane yen kangen kowe tresnaku yo kowe tak kowe nganti selawase aku dapatkan bisa lali esok lan Has? Nyandi sepedamu? Kok dengaran melaku? Aku pengen melaku sih, pengen menikmati udara pagi. Tak kancani ya? Alah, ora usah, kok awakmu kesel lho. Ora kok Has. Aku ya wis suwe ra tau mlaku. Ya ben sehat ya. Sit, hari iki koyoke aku terakhir masuk sekolah. Kamu arep nyandi Has? Aku arep ning Medion sih. Yang utiku loro. Jadi budalmu sesuk. Kamu orang balik rene ya? Balik sih. Tapi mbuh kapan? Kok dua ada sih Has? Ya piye? Yang utiku ya loro, ge abahku anak tunggal kok. Tapi nek semisal yang utimu wis waras, kamu lak balik rene sih? Insya Allah sih. Sit. Dengaran aku bareng weh. Has lo, arep pindah nang Medion Loh, birumu sedih lho tuh Has, mayang utimu. Sesuk karo abahku kepindahan sekolahanku ape diurusi Walah, nanti konco aku Marian. Loh, kancamu lho keh. Ning kelas lak umbruan kancamu. Butuh konco kuwi lho Has. Kowe iki konco kentalku. Susu kental manis lho kalah. Karo persahabatan adi. Besok lek wis eyang utiku waras, aku tak lene. Amin. Tungak nonton waras yo. Amin.
Malah yo ngarep nang Pak Wakisan. Tapi awakmu iso nek serate kok neh wae. Yo lah, aku kan wis berubah dadi Erlangga sing luwih apik. Wis gak nyuntek, ra di SPP. Tambah maneh wis ora melu-melu tawuran. Lah iki tergantung situasi. Wong ora minggu aku ku andu wong iki. Ayo, aja melu tawuran. Mengko lek bunjut sapa sing arep ngobati. Kan enek sithik sing dadi ketika aku. Oh sih, ini baru di jepol loh sih. Oh iya, buat jepit rambutku. Bukan jepit sih, tukang cahwe gak? Uduk, aku ndek akeh kok jepit model ini. Tak kira lah jepit kuwi, kadung gak kepatah hati. Jepit ini balik, berarti perasaan yang cahwe balik dong. Yang namanya saya panggil maju ke depan ya. Dimas, Erlangga. Sopo iki? Yayu. Yayu di Yayu. Ayo maju Yayu. Memet. Met. Dang. Lemat. Kira tadi garap iki. Agung. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Kok ngendi to, Nduk? Sekolah lho, Pak. Oh iya, Bapak lali, Nduk. Panas iki rokok bocor to jane. Hus, Ami tau neraka ta? Sampai ngerti nerakane bocor ta ora? Ya panas kok ngene lho sih. Tapi ra apa-apa, kan enek awak umpunya hatiku. Kok wani-wanine lho modusi anakku. Apa ndak sungkan enek bapak nang kene? Ora Kang Guyon. Kang, Nyapa, Bi? koyoke aku terakhir iki nek warunge sampean. Loh, aja ngono, Bi, awakmu sik enom, Bi. Aja omong ngono. Ora ngono lho, Kang. Aku ape pindah ning Medion. Kok dadak lho, anak apa? Lah nggih, Pak. Hasil pamite jan ada. Lah piye to, Kang? Eyang lho nek kono ora enek sing ngrumat. Ya tapi lek wis nang Medion aja lali karo Kang Adi lho. Kerep-kerep rene yo Anbi. Iya ya enggak tenang lho. Aku pamit sik, Pak. Loh. Kok kesusu to, Nduk? Siti nyapa lho? Yo sedih paling arep tinggal lho. Pasti. Nggak bubuk tau Le, udah malam. Ini loh, bunda bawakan soal panas. Nanti dulu, Bun. Masih pengen duduk di sini. Berat tau Le, mau ninggalin kota ini. Apalagi ninggalin teman-temanmu sama teman perempuanmu. Teman perempuan. Dulu, gambar sketsa yang ada di kamarmu itu. Loh. Bunda kok tahu? Ya, tahu tak, bunda kan tahu enom. Siapa tau Le, teman perempuanmu itu? Cuanti kok bojahe. Aja banter-banter, Bun. Kancane cantik bocahe. Jenenge Siti. Piye? Wis sejauh mana hubungan kalian berdua? Cuma temen, Bun. Lah kok cuma temen? Ceritanya cinta dalam diam iki. Le, kamu lah pernah naik komedi putar di pasar malam kui toh? Cinta dalam diam itu ya kayak kamu naik komedi putar kui.
serasa berjalan jauh, berkeliling-keliling, tapi hasilnya nggak kemana-mana, ya diam di situ saja. Capek no, aku belum bisa mengungkapkan sekarang, Bun. Loh, kenapa? Mengungkapkan perasaan itu hak setiap orang, Oleh. Ada yang lebih penting dari sekedar mengungkapkan, Bun, yaitu menjaga. Aku nggak pengen baru mengungkapkan, saling suka, akhirnya berantem. Gak tegur-teguran, akhirnya menjauh. Yang tadinya something, lama-lama jadi nothing. Semua pilihan itu ada resikonya, Le. Kalau kamu tidak siap dengan resiko, ya kamu harus siap patah hati. Lah wong Siti cantik kayak gitu kok. Sayangnya prayo banyak toh, Le. Ya wis, timbang galau, mending kita istirahat yuk. Besok kan kita perjalanan jauh. Ya Bun, bentar lagi. Ya wes, Bunda tak masuk dulu. Jangan lupa nanti kalau mau tidur, pintunya kunciin ya. Rebes, Bun. Anak pintar. Bukan aku tak tahu maksud hati dan kode-kode darimu. Sungguh aku tahu. Tapi aku memilih diam. Diam untuk menjaga persahabatan kita. Diam untuk menjaga perasaan temanku juga. Aku tak mau jika ada salah satu dari kalian merasakan luka. Cukup biar aku saja. Ini Pak, berkas-berkas kepindahannya Hasbi. Nah, bisa dicek dulu. Oh, iya Pak. Terima kasih Pak. Iya, iya. Saya minta maaf jika selama bersekolah di sini ada perilaku yang kurang baik. Santai aja Pak. Terima kasih juga kepada Bapak beserta Ibu Guru yang telah mengajarkan ilmunya kepada Hasbi. Tidak apa-apa, santai, itu kewajiban kita. Saya juga ini Pak, mohon maaf juga Pak, Bu, barangkali selama ini kita kenal, saya barangkali ada kesalahan pada Bapak Ibu. Ya, juga terima kasih, terima kasih juga ini juga kepada Hasbi. Moga-moga kerasan di tempat yang baru, di sekolah yang baru. Nah, sukses ya Le. Baik, kalau begitu saya permisi dulu. Oh gitu, enggak, monggo. Sekali lagi terima kasih loh Pak, sudah membantu urusan berkas pindahan. Santai aja, itu kewajiban saya Pak. Terima kasih ya Pak ya. Iya, makasih. Mari Pak. Ya, monggo. Hei, Hasbi. Cah aku pamit cek ya. Sepurane lah aku nek kene akeh salah. Yo Bi, apa jualan cah-cah yo? Lek mbahmu semari yang balik orene Bi. Oh Bi, kelas kami terbuka lebar untukmu. Neng Siti ya? Neng di Siti. Pokoknya neng kelas tak ajak Rene ndak gelem. Sik tak delok Siti ya cah yo. Heeh, jadi.
Ayo Sid, hasilak budal lo. Bapak udah. Kamu ora gelem ketemu ya saat ini sudah. Mau mending gak usah. Iki cepet aku has toh. Aku ngerti Sid. Si mau demen iku Hasbi, itu aku. Tidak apa-apa Sid. Aku kan wis ngomong. Aku rapopo. Aku cinta kamu meski kamu gak cinta aku. Tapi Aku wis krungu kabeh pas omonganmu nek arep terjun. Sid. Jalukku mek siji, jujur karo dirimu sendiri.
Motong semari, Wan. Terus. Oh. Dini aku ketemu Toer kumpulan karo SMA Lio. Oke. Terus siap kalah nih aku teh. Ora ngerti kok ada ST.